Jai. Ya pernah ngono. Kok nek ngono tenan, kuat 5 menit ning jero jeng juara. Aku ingat Pak Kapolsek jajal mlebu ya. Ya ora penan ya. Ngono pan jai iki ning gone sedo muncul iku. Iya, oleh 2 menit iki pokoke keringet wis apes kowe. Kamu saya tak akan mengaku tak tutup beuuu. Kamu mau ini tiktok nih, seru. Kamu mau Bari, bakso nasi 2 biar. Bakso nasi 2, Jos. Gurih. Gurih. Mantap. Tidak santuk. Bukan mas nih. Maret. Sampun Pak. Kantun di rumah yang cowok. Bos, ini apa bos? Gulai bakso. Aduk bakso. Aduk. Aduk konco-konco. Konco-konco lho. Dia tahu ri. Ya, apa kayak gitu. Ini apa ini? Aduk bakso. Hah? Aduk mie ayam. Oh, anak bos. Saya? Aduk mie ayam, mas. Aduk mie ayam. Matur nono pak. Ke panggang reportnya. Kalau pak Luli. Nanti pak Luli. Iya, uang bagi duit tak lho. Pak Luli. Pak Luli lho. Pesan sing larang. Pesan sing larang dhewe. Pesan sing larang dhewe. Yo. Yo. Bos aku. Bakso mercon. Bakso mercon. Lah bakso mercon kuwi kan njerone nek kaya mercon. Hm? Nek kaya mercon. Pesan borong, Mak. Masuk dulu aku pesan bakso mercon tak gem. Bakso lontong. Pesan borong. Wes. Ya, guys. Bakso ora, guys. Aku pesen aku. Aku mesti sing murah dhewe ora tau ngrepotne jarang. Ngrepotne paling akeh-akeh gitu, Pak. Pak Widi yang plek kok ya kan. Masih ya sik anu, Lur. Kaira no ora apa bocah ora sampe. Wedi Pak kon bayar aku. Aku wah iki ning gone anu, Lur. Bakso Kinasih, Lur. Ngapunten, Pak, nggih. Bye. Penampakan niki sing besar niki pentol napa Pak? Iki bakso tetelan, niki bakso iga, niki bakso mercan. Oh, bakso iga ning ngene iki. Bakso iga. Bakso mercan. Bakso mercan di sini lombok. Oh. Terus bakso tetelan di sini daging murah. Oke. Okay. Sing alit-alit bakso biasa. Bakso halus. Bakso halus. Nah. Oke. Okay. Oh, wis disiapi lur ning lho. Nanti kalau ada orang bungkus langsung satu-satu dar nah, minumannya yang tidak kalah karo minuman Starbucks kopi to. Iki Pak. Starbucks. Iki nek kopi caramel nek enak green tea. Mochaccino yo enak. Mas ngono apa, Pak? Mochaccino. Eh, apa? Mochaccino. Kopi susu. Kopi susu. Heeh. Wah, enak kopi susu. Ada dong. Sama ini buble lho, Mas. Buble. Iki. Ya lo kasih neng dusun pundi Pak mriki Pak? Dusun Krajan. Masih Krajan RT ini pinten? RT 1. Krajan ini. Ancer-ancer ya pundi? Ancer-ancer lapangan pule masuk. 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 Ke timur gitu. Oke. Okay. Timur belakang. Nggih, okay. Oh belakang. Oh ya kene lulur, dulur-dulur sing pengen rene iki langsung satu rene. Kene nek nongkrong yo an. Kene kita dadi luas sing kene lulur. Kono kene. Lah kene tersangka ning ngono kae. Sing dek iki kegrebek lho lur ngono. Lah ya asai lur. Disambut pemandangan. Dadi ku dulur-dulur karo lapangan pule utawa puskesmas kuwi langsung masuk ke timur, lek saka Galek. Lapangan pule lapangan desa masuk ke timur.
lokasinya ini gini lur. Kinasih 2. Ini iki sing kinasih 2. Kinasih 1 ning Bangun Sari, kinasih 3 ning Jombok. Kira sekolah malah pacaran ini ngono kae. Bajar disidak lur kae lur. Sidak. Iki lho Pak. Ndak sekolah malah pacaran lho. Sidak. Nopo? Nopo? Oh, iki menune. Oh, emang aku kurang sempet anu lur. Menune ini iki nasi 2 iki. Ya pas mercon. Harga tertera. Bakso tetelan 12K, bakso lontong iki mang. Bakso dhewe lur ya. Jelali lur lamekne rene lur. Coba tak naik ke atas, Pak. Mundur ya nek balkon ngene iki. Mantap banget nek anu nek the next show apa kuwi. Lho Mas, kok ora sekolah tuh Mas? Menjalankan misi, Mas. Misi apa? Malah bolos ini kene iki lho. Sirase misi rekaman-rekaman. Karo anake Pak Bambang eh. Piye ora sekolah pamitmu ning bapakmu piye? Diculik. Tanggung jawab, Bos. Bohong. Nyapa to ning kene, Mang? Sejane nyapa ning kene? Menjalankan misi yo. Misi apa? Isu rekaman. Oh, rekaman. Oke, Mang anu lur. Dari video ya? Tugas negara. Iya, tugas negara. Yang dipimpin oleh Bapak Willy. Bapak Willy ya. Pokoknya Pak Willy ini istimewa. Seneng orang di traktor gini? Seneng ya? Seneng orang? Matur nun Pak Willy, matur nun uangnya. Lu harus lokasi ini lantai 2 nih, kinasih 2 lor ini lor. Ya luas banget lor, ayo ramekan ini lor. Disambut oleh Gunung Bubut. Gunung Bubut Tok Eses Joko kono ini lor. Terus ini kono ini nek puskesmas lur, kono lapangan pulih tadi yo. Gang kuwi mang langsung mlebu ae. Karo minumane opo ge? Ger. Mantap Mas, ger. Seger lur iki lur. Oke. Ngene iki. Nanti sangat bos. Iki. Wes podo. Susu wes podo. Ting no ting no ting ting ting. Podo karo papae. Iya ting sik. Cis. Iso ora ngeting. Iso. Utang naik pas. Lho ora diombe berarti. Iya tak ting ora diombe. Panas ora? Panas ora. Lah ora mau mati ya. Ila yo. Oh sampean lagi mumet. Heeh. Plus. Dikoyok karo dhuwit mari, Mak. Mari lah dikoyok karo dhuwit. Abang loro. Iya, aja loro to. Iya. Kulo apa lho? Kulo. Iya. Kulo delane. Delane oke lho sama. Lah iki kok iki ora metu cak urung cair kok iki, kok Pak Lauri. Iya. Ini Mak cair nih. Tapi ngaruh aja cair. Kode PK. Kode PK. Sembarang, Pak. Pindah penataan kendaraan parkir. Mana Pak Willy pang gak boleh darul.
enak ya. Kita jadi anu kabeh ya. Jadi entek nek kabeh maksudnya engko sik ngisor di dokumentasi. Matur nuwun Mas nggih. Masih. Langsung ya. Intine sok sik. Oke sik Lur, jeda dulu ya. Butuh lho ambil Bunda Camat. Bu, terima kasih Bu kesempatannya anu kemot sok Bu. Anu, wingi kula nggih anu. Disini tulung Bu anu. Burita, Burita sapa lali? Burita Rafael, Arita Rafael. Yo. Kita sekian kok tak pikir. Temene jenengan. Oh iya. Nggih. Masuk lali Burita niki lho, Bu. Ndak lali. Cuma lupa-lupa ingat soalnya Bu Camat iki anu. Kegiatannya sangat banyak, Bu. Lumayan. Nggih, mugi-mugi Bu Camat selalu diberi kesehatan. Amin. Selalu diberi keselamatan rezeki yang banyak. Bu, anu Bu, yang kemarin juga anu bikin video tuh Bu. Iya. Video napa tentang napa? Banyak video profil Kecamatan Pule. Nggih. Profil potensi Kecamatan Pule. Nggih. Potensi kita kan banyak pertanian. Oh, nggih. Terus yang tahun ini bikin tahun ini target kita pengumpulan data dulu. Oh. Baru berikutnya nanti tahun depan untuk nol perkawinan anak kita juga mau bikin video yang lebih sip lagi. Oke, amin. Lagi anu lho, nang TV iki diberi kesempatan gawe video, tapi yo ndak anu, ndak apa? Ndak berpengalaman lho aku lho. Di film ngene iki soalnya filmnya film komedi dagelan tok goyong dokumenter. Nggih, muga-muga sing dokumenter iki berhasil. Amin. Nggih, Bu anu Bu kula dewe ngene anu lho Bu. Nyong jamune jenengan. Tidak apa-apa. Oh, biasa aja lho. Baik, nek Bu Camat tak colong. Nek negara. Jambu Ari Hartono ya, punya Enegoro. Pak Ari, oh alah nggih. Iya. Nggih pun Bu, niko pengantine pun siap niku kula taun ndas-ndas mon. Terima kasih nggih Bu. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya karo Bu anu. Bu Lurah Gadungan iki. Bu Lurah Mak Sodul. Bu Lurah Mak Sodul. Iya. Tapi kan jos. Ya jos banget Bu. Ber apa kayak kelambi itu sepacaran gitu. Kapan Bu? Kapan diulang lagi? Ya mana jenengan lho. Wes, golek dana dulu, kemari ngono. Oke, panggah siap. Wes siap, Bos. Oke, Dulur. Terima kasih sudah menyaksikan videonya Selamat Besek yang akan diupload di Bayu Rahman 12. Matur nuwun, Pak Budi. Oke, sama-sama. Ya. Terima kasih untuk Kinasi 2 yang telah memfasilitasi apa ya? Konsumsi untuk kita. See you next time ya Pak. Siap. Terima kasih. Iya.